klebon copet iki. Pakde mbilung. Heeh, Bagong. Kok boroke ra mari-mari? Ya ditambani ra iso kok ya Le, ya wis semen karang ya wis tuwa. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Heeh. Ngopo e, Gong? Asowan Watagok. Wigatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku duwe utang kok. Duwe no. Walah, santai wae wo. Aku sing ngutang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge ku walik jeneng wong utangi ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ana ngopo ya aku? Oh iya, Ding. Ya sari Watagok. Eneng ngopo iki? Gong, Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si Watagok. ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping dwi, Waduh. Duwi apa? loro goblok. Wo. Urung-urung wis goblok-gobloke wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene kwa aku arep matur karo Watagok. Watagok kok ora layat. Lho. Ana apa e, Gong? Omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu ya, Gok. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar lho? Ah wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhunge nang jugangan. Wis gandhadarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Layu. Ora mung bapane klebu anakmu Gareng wae. Lho, Gareng ya iya. Petruk ya iya. Padha lara apa? Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye kae isih wis do di sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya wae. Bapake saiki ora nang omah. Lah nendi? Munggah nang kayangan. Lho, kayangan ngendi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru kuwi lho adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane Ceritane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. heeh. Hah? Aku ki entuk sasmita iso rancak leku bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Kuwi rak daharane dewa. Lah iya aku yo ngerti. Lah, bapak terus matek aji kula weling, Pameling. ngrawuhke Bathara Guru. Bathara Guru teka jeluk. Bapakmu soale kakangne Bathara Guru. Jare kowe kakangne bapak. Oh. Jare bapak cerita ki kowe karo bapak karo Bathara Guru iki dadan saka ndok. Ndok sing gupak telek. Kulite dadi kowe, teleke dadi mbilung. Hus. Ora ana wong melu-melu kok disenggal-senggal. Ameng guyon kok Pakde. Ora sok sepaneng kok ndak darah tinggi. Nah terus Bathara Guru teka. Aku matur apa anane? Pukulun, kula badhe bangun desa. Ning syaraté kudu wonten pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala. Bathara Guru malah ngendika ngene iki. Ulun gelem, Bagong. Kita nyuwun pelem pertangga jiwa marang ulun. Sebab pelem pertangga jiwa kuwi daharaning para dewa. Uga sinebut jambu dipa nirmala kuwi ya daharaning para dewa. Yen kita nyuwun marang ulun, ulun lan kita kuwi dadi siji. Iki ra tekan nggone Gok wis. Dong ora kowe. Ya terus. Ning Kakang Semar kudu nyembah karo ulun, kudu basa karo ulun. Merga
ulun dadi dewaning para dewa ki sing ora gelem nyembah, ora gelem basa karo ulun ki mung Kakang Semar, ya Kakang Ismanta. Ismaya. Ismaya. Aku rak lara ati wae. Mergane Bapakku derajate didak-idak. Ora trima. Cara guru tak tantang. Wah, kewanen kowe. Ning nyatane ya wedi karo aku. Cara guru metu njaba. Aku metu jero. Wah iya. Cara guru metu njaba nglumpukke para wadyabala pirang-pirang taosak asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodo medun karo nyembase. Dewa sembahi apa antemi modar. Kocar-kacrit, Kocar-kacir. kocar-kacir. Nah terus Bathara Guru maju nggawa pusaka jenenge sapa? Cis Trisula. Cis Trisula. Bapak terus nang ngarepe Bathara Guru nek Bagong arep tok pateni aja. Bagong lagi arep bangun desa. Mengko ndak Bagong disalahke masyarakat. Aku wae gawanan ning kayangan. Gareng yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Petra yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Wah. Iki mesti bapak karo Gareng karo Petra dipateni karo Bathara Guru. Lah terus kowe mrene ngopo? Aku njaluk Siwa Togok ngamuk ning kayangan. Yo ayo. Kusik to. Kuwi rak perkarane bapakmu karo Manikmaya to. Apa Togok ora Teja Maya to? Kuwi rak tunggal sak endhog to. Saiki aku tak takon, nek Ismaya dipateni Manikmaya kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye? Aku ora ngerti perkarane kok. Kok tak jebloke wetengmu lho kok. Gelem munggah ora? Aku kira ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger. Mungsuh wong rada koclok ki nek ora tak turuti ngrekoso kowe. Piye? Ngene ya, Gong. Aku ora melu-melu ning nek aku bantu kowe tak bantu. Aku iki jenenge angel. Ora melu-melu kok arep bantu arep dibantu. Kowe munggah ning kayangan ijen. Ngamuk ning kono. Ngamuk? Nek aku mati? Ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kuwi anake Semar apa Udu? Anake Semar dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu. Kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medun ning jagat ora duwe kanca bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Rama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petruk kuwi kowe dhisik wis ngetutke Semar. Wah, ngono ta. Tak keplaki Gareng iki. Apa-apa kok arep duduk anarkis wae to kuwi. Terus aku kan piye? Kowe munggah ning kayangan mergo wong kowe kuwi ya kena lara luputing pati. Kowe ora iso mati. Heeh ya. Kowe munggah ning kayangan ning ora wujud kaya ngono. Wujud apa? Wujud satriya sing wangun. Kowe nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah ya ora ana. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Togok, cuwil cangkemmu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ah ya. Engko nek wis dadi wae. Aja Werkudara ora wangun. Sapa? Anu Gak. Aku pengen anu to. Wah, dadi Janaka. Janaka piye? Ndara Janaka bagus banget. Sadurunge ning kayangan arep mubeng-beng golek temon. Oh, cah edan ora. Wong wedok kedhepi katut. Wah, gleleng kok. Terus tak nek Tirta Pawitra maning suci. Ora ngerti Tirta Pawitra. Ayo Gak, isa ya Gak. Iso wae. Ning kok ketara wong suaramu kasar. Ora masalah. Sing penting bagus. Sana, iso. Jomplangke kursimu kok. Yo. Wis kedi balik Gak, aku malah tratapan. Wis tak balik Ndara Raden Janaka ya. Heeh. Terus ku munggah kayangan. Oke, siap.
bapakmu, kakangmu, adimu dislametke. Oke, ora masalah waton dadi Janaka lho. Heeh. Sadurunge ning kayangan ning Karang Kawidodaren. Oh, ngapeli Dewi Supraba. Wah, jan kowe iki kok ancasmu rencanamu arep nyelametke bapakne rung kelakon wis mrono-mrono. Wis gak diwale kok. Ngampet ambegan. Hah? Ngampet ambegan. Sari ya, Gak? Wis bacut metu kok sori. Edian. Panganane batang apa ya? Ambune kok kaya ngene. Hei, guys. Wis tak suwunke ngersane Gusti muga-muga kelakon yoga. Muga-muga nek wis kelakon mengko ndang munggane kayangan bapakmu slametno. Nek dadi bagus ora gleleng. Nek gleleng aku wegah tak copot le dadi Janaka. Wis tot. Sak jeblok wetenge kok. Wak gogohi cangkem. Ya wis. Patang cangkem kok patang dim. Patang dim dengkulmu mlocot kuwi. Wis gak wis? Ya wis lak dongake muga-muga kelakon penjangkamu. Wah, gleleng tenan. Wis kok. Wis. Aku nggawe kaca pengilan. Duwe nang jero kono. Cedhak meja makan. Wis, Cik. Janaka kok biasaan. Tegep. Wonten dawuh Raden Janaka. Sing mburi kuwi sapa? Niki Bilung. Manten dawuh Raden. Wong kok kaya pentolan korek. Kudu sabar nek ora sabar ming keloro-loro. Wis nek carane ngono kuwi kowe munggah ning kayangan ora ana wong elek-elek, ora ana wong dewa sing elekake mergo Janaka kuwi mlebu metu ning kayangan. Iya tegep. Mbok wae dhisik wong aku ngerti kowe nek kowe iki Bagong kok togak-togok. Men persis e, Gok. Gok meneh. Men persis e, wo. Wis kono menyango. Tegep. Wonten dawuh. Aku tak munggah ning kayewangan ya tegep. Engko tak mampir Indomaret. Janaka kok cenanangan tekan Indomaret ngopo? Tuku tisu basah. Ndak ora ono sing dinggo lep. Tinggal lunga ya Gok jeli aku wis. Wong kok marahi mangkel. Bilung aja kaya ngono. Iwang bikulun jagat giri pratingkah, iwang bikulun naradu. Kula ingkang wayah pun jangan nongko ingkang. Janaka jangan nongko. Kae sambel enak wae lho, Bro. Sumpah mikir panganan ki to. Jangan nongko kae sambel kok nganggo kerupuk. Wah, brutu lah kowe. Wah. Jas. Kowe duwe ra, Gok? Ora. Wong ngapusi lah karo madang sik. Janaka kok madang. Janaka ki poso. Iya tegi. Wis gek mangkat. Iwang bikulun naradu. Iwang bilun Bathara Guru kok narada terus aku kenali apik ming karo Narada. Iwang bikulun Kanika putra, iwang bikulun Bathara Guru, iwang bikulun Bathara Brahmayama Dipati penyarian. Gok.
Penyariane Pak Carik. Wudu. Dewa penyaran kok Pak Carik. Kula ingkang sowan pikulan. Edan. Guru, wis aku saiki mung kari manut. Mongko aku tekan kene ya lungguh ngisor. Ora kok ora ngajeni karo kowe. Saiki aku tak takon arep tok kapakke nggonku nanggung dosane anakku Bagong. Para Guru, Kakang Ismaya, piye? Kula aturi lenggah nginggil Kakang. Kok sik to? Ha kok kowe terus dawuh karo aku lungguh dhuwur, Kakang menika kadang kula werda. Kula kedah ngabekti dhateng Kakang Ismaya. Mau kowe muni yen to ana titah ning jagat ingkang ora gelem nyembah. Karo kowe mung siji-sijining titah ya kuwi Semar. Aku wis ngrumangsani luput, aku wis ngrumangsani kleru. Lah kok dadi saiki kowe ngendika kaya ngono iki sirmu piye? Monggo Kakang ngemuti pinten-pinten. Lelampahan ingkang sampun kula sandhang. Kakang Ismaya kula aturi lenggah nginggil. Kowe ora pasang walat? Mboten Kakang. Ya syukur. Aku melu seneng. Dene wis tinar buka rasamu. Kowe iso sumingkir saka rasa gedeng keburu sengit karo kadangmu tuwa aku. Malah saiki tekan kene aku mbok mulyakake. Para Guru, aku ngaturke panuwun. Mboten dados menapa Kakang, dawah sami-sami. Syukur Di, menawi panjenengan sampun nimut Purwadaksina. Kula nderek bombong, kula nderek marem. Wondene kula nderek bingah. Jengandika Adiprapsi Bathara Guru nglenggahi minangka dados kadang tarunanipun. Inggih menika pun Kakang Ismaya. Kakang Naroda kasinggihan mekaten. Inggih. Kakang Ismaya. Piye? Ngemuti. Saestunipun menapa ingkang kula lampahi wonten padukuhanipun Bagong nalika semanten sayektos menika namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti. Namung kinarya abang-abang lambi iki mawon Kakang. Kowe iki senengane ngedeg-degi karo wong tuwa. Mongko wiwit budal saka pedukuhane Bagong rasaku wis ora kepenak. Lah kok dadi saiki kowe ngaturake pangendika sing kaya mengkono ingkang manem Brama manuhara karo atine kadangmu tuwa. Inggih. Malah samangke Kakang Semar sasampunipun rawuh wonten ing Kayiwangan tumunten badhe kula tanting. Piye? Arep tok tanting apa? Menapa Kakang Semar tasih kepengin dados nalindraning para dewa? Lah dek ngono pandangonmu krana menawi Kakang Semar tasih mbetahaken kul panjenengan menika dados nalindraning para dewa, kula badhe lereh keprabon. Kanalindran Kayiwangan kula caosaken dhateng Kakang Ismaya. Wis ora Bathara Guru. Wis matur nuwun. Mbok gelem Pak engko aku tak dadi dewa. Dewa sapa? Dewa Nala Garib. Tugase nagih utang-utang. Kowe aneh-aneh karo mbok ya wis rasa dadi dewa wis ra apa-apa wis ngene iki wae. Aku ngaturke panuwun Bathara Guru. Inggih Kakang, mboten dados menapa saestu. Kakang mboten purun dados nalindraning para dewa. Wis matur nuwun. Mila kamanunggalan antawisipun ingkang rayipun Manikmaya kaliyan Kakang Ismaya menika badhe kula sugata. Tok sugata apa? Karepmu piye? Badhe kula caosi dedaharan. Kejawi sak pirangan dedaharan menika kala wau badhe kula paringaken Bagong
Nanging kula ngertos Kakang Ismaya menika sak sampunipun dados titah dereng nate ngraosaken legining Pelempertangga Jiwa lan segering Jambudipa Nirmala. Menapa Kakang kersa kula caosi menika dados tandha tresnanipun ingkang rayipun Manikmaya dhateng Kakang Ismaya. Para Guru, aku saka omah mau wis sarapan. Dadi ora usah dadak mbok sugo werna-werna, aku wis nampa lan wis trima banget. Mboten. Menika tandha tresna kula dhateng Kakang Ismaya. Purun mboten purun kedah Kakang Ismaya ngrahapi dedaraning sampun kula caosaken dhateng Kakang Ismaya, Kakang. Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti lah terus sirmu piye? Kula badhe nyaosaken Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala dhateng jengandika Kakang Ismaya. Lah nek kuwi karepmu aku mengkari manut wis mangsa Baranga Indra luntun timbalan. Wowoan kayiwangan ingkang wis ulun cawisake larapna ngersaning wong atuwa kita Bathara Ismaya nggih ngestakaken dawuh patuko Iwang Pada Bukulun. Semareka den prayetna semuriris Pandhawa Byaga mulung mangung siring sata Kurawa kambaung gesro katite merut layut sagung Praratu Sang Swatama ing menika Kakang monggo sak mangke kula aturi ngrahapi dalah Kakang monggo dipun rahapi pasugaten ingkang kacaosaken wonten ing madyaning kayiwangan menika. Sampun ngantos wonten wigih ringa-ringa. Sampun ngantos wonten sangga runggi sarebeti pekalipati jengandika Kakang Ismaya. Suralaya menika nggih kagunganipun Kakang Semar, nggih kagunganipun Kakang Ismaya. Narada iya. Wis ayo Pak, gecek-gecek weteng wis kemrucuk kaya ngene. Ya Pak yo. Gecek-gecek wis dimanggake kok. Ayo guys dirahapi gek engko gek mulih ning nggone Bagong karo nyangking Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala Bagong kasembatan. Iki tenan apa piye? Saestu Kakang. Nek ngono matur nuwun. Ya ora ketang icep-icep sithik-sithik. Tak ngrasake kaya ngapa rasaning Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala, Guru. Ayo terus. Yo. Wis rek. Tan Prayitna Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ingkang wis pinaringan wisa racun das bluthak ingkang neniwasi sanika dupi den dhahar dening Kyai Nayantaka Kelurahan Garing Tuwin Kelurahan Petruk dangu sangsaring dangu dadi ambaliyut netrane krasa ngantuk parandene sak mangke dawah kalenggak Kelurahan Semar Kelurahan Garing Kelurahan Petruk
ora eling Purwadasina kaget tiwang mikula Narada. Ah! Kencang warudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe nuwun sewu lho Di mboten ateges kula badhe wantun kaliyan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten namung kula nuwun sewu lah kok mekaten kedatosanipun jenengan dika tinggal tulus lahir batin ati lan lati makarti anggen Paduka maringaken wujuding pratangga jiwa kaliyan Jambudi Pa Nirmala ning sareng Kakang Semar lan atmajanipun ndahar wujuding pasugatan ing sampun Paduka paringaken. Lah kok kahananipun kaya ngaten menika pripun tadi? Panjenengan kok mboten metang lelampahan ingkang badhe dateng menawi panjenengan mentala dateng ingkang kadang piyambak menika dos pundi? Kakang Narada, apan menika ingkang kula jangka. Yektos Kakang Ismaya mboten ngertos dateng legetaning manah ingkang rayipun Manikmaya. Kula jangka pejahipun krana sak mangkiwit seprika dumugi sepriki. Kakang Ismaya menika satunggiling titah inggih mboten purun nyembah kelawan pun Manikmaya. Mboten purun tata krama kaliyan pun Manikmaya. Paukumanipun kedah dipun musnahaken saking rumahing bumi kreping langit. Lah dalah. Sampeyan bibiti perkara. Sampeyan ingkang mbabar bathikane nek ora iso ngrampungke. Nek wonten apa-apa mangsa nggo dhewe di kula mboten melu. Indra wonten timbalan. Kakang Semar Garing lan Petruk ingkang setengah mati tegese wis nandhang sekarat. Mara gage boyongen para Paduka badhe dipun papanaken wonten ing pundi? Ora usah mbok menehi papan ingkang minulya, papan no pinggiring candra dimuka tegese pinggiring kawah. Samangsa ulun sarta Kakang Semar Garing Petruk wis tekaning pati mung kari glundungake cemplung ana ing telenging kawah. Lho niki ngestaken dawuh Paduka Rama Pukulun. Dadi kaya ngene kanan kayangan. Peteng dedet limengan. Katone padhang ning paningalipun ing neraka sampun boten saged nyawang menapa-menapa. Kula namung nyawang kawontenan kayangan ingkang peteng dedet kebak angkara murka ingkang dipun tuwuhaken saking pakatinipun Adi Pramesti Bathara Guru ingkang pranyata sejatosipun minangka dados panutaning para titah. Ning lha kok menggok dalan pakatinipun menika dos pundi? Kakang Narada, Kakang Resi Wulatri kendel kemawon. Menika perkawis kula Kakang Narada mboten satumut-tumut. Lah panjenengan menawi wegah napa warah nampik pitutur becik. Nek wis duwe karep lajeng kados mekaten menika. Das pundi lampahipun? Kula ingkang badhe tanggel jawab Kakang. Nalikane raing wong sirup. Wong sirup kok ya sirup. Nonamit pasang teratak Kalimantabe linepatno ing ilo duni dumawaing tawang towang pukulun. Kula ingkang wayahipun Raden Janaka ya Raden Sarmadi ya Raden Arjuna ya Parto ya Krama ingkang sowan pukulun. Wong Mastuna Musidam Skaring Bawana Langgeng
wayah ulun Janaka. Mekaten inggih. Arjuna, Wonten dawuh Pukulun. apa wigatine kita sowan? Pukulun Naroda kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Janaka ulun tampa. Pangestu ulun tamanana ya Janaka. Kula pundi ngejimat paripindayan ing kasantosan Pukulun. Lah, kita sowan ijen ora nganti karo garwamu. Sembadra piye? Nembe umbah-umbah Pukulun. Mila mboten kula wajak. Iya, lah ora ngejak Sembadra ya ora apa-apa. Sri Kandi dijak. Sri Kandi nembe les. Les apa? Les nyopir Pukulun. Alah bocah pancen ya pinter-pinter tenan. Dipun dangu Janaka wonten menapa? Janaka kula wonten dawuh Pukulun. Apa wigatine kita sowan? Pukulun. Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Pawarta binandunging karna. Menapa inggih kepara saestu leres bilih. Panakawan kula inggih menika pun Kakang Semarang. Nala Gareng lan Petruk katimbalan sowan wonten ing Kayuwangan Pukulun. Iya dasar kepara nyata. Apa to sebabe kita nyuwun priksa babagan kang kaya mengkono? Amargi ngaten Pukulun. Menawi Janaka kecalan Panakawan bebasanipun wastra lungset ing sampiran. Sarah mungguing lautan. Sampun boten wonten ginanipun Pukulun. Mila kula nyuwun konduripun Kakang Semar Nala Gareng kelawan Petruk. Menawi Pukulun boten ngeparengaken Pukulun rawe-rawe randas malang-malang putung kulas-kulas napa jenenge Pukulun kula aturi sedya ajang ingkang jembar sekul ingkang kathah kula mboten ajih ngrangsang keprabon wonten ing Kayuwangan Suralaya Pukulun Bathara Guru Pukulun Bathara Guru Pukulun Bathara Manemaya. Arjuna, kemewat ucap kita kaya wong ngregem jimat kaya wani ndilat wersi abang. Kita wani nyumbari marang panguwasa ulun. Apa kita ora wedi mati? Pukulun, mati urip menika gumantung dhateng purbaning Hyang Mahanasa. Kula mboten ajrih pejah Pukulun. Menapa ta sebabipun kula mboten ajrih pejah? Krana kula mboten saged pejah amargi kula betapa werbing. Kakang Trada kok gumujeng. Mboten apa-apa. Mangurusi dhewe. Sampeyan ora kena dikandani kok sampeyan ngurusi urusan kula niku perkarane apa? Pun niku mangurusi dhewe. Yen ngono kita ora wedi mati, Mboten Pukulun. yen kita njaluk Kakang Semar, kita ulun katutake dosane. Sumangga Pukulun, kula mboten badhe ajrih Pukulun. Ulun tibani guntur geni guntur angin. Kelakon dadi sarana sirna kita Janaka. Monggo kulun kula aturi nindhawahi guntur geni guntur angin Pukulun. Guntur geni guntur angin. Sirnakno Arjuna dina iki guntur geni guntur angin. Kakang Trada punapi? Guntur geni guntur angin mboten tumama. Ora taya kowe rasakno. Mongko nek ora gelem balekke Semar Janaka mesti ngamuk. Ya ngono Janaka. Betul. Wis muni bentul kuwi ya. Mongko iso ora metu saiki. Wis ora ana sing dodol. Biyen keseneng aku kuwi. Menapa? Sampun kula mboten ajeng melu-melu kula aturi gagas perkasi menika piyambak.
Kita ora temomo guntur geni guntur angin Arjuna mentas meguru menyang endi? Wonten ing Visipul Bu kula. Kita kok dadi digdaya ora jamak. Mekaten Bu kula dos pundi urun ora bisa nglebur kelawan jeneng kita. Bu kula gelem anu purun mangsulaken Semar saat majanipun menapa mboten? Semar wis ulun sirnake. Kepripun Bu kula? Semar wis ulun srenake tak papanake ana ing tepining Candradimuka jagat Dewa Bathara Pukulun. Pukulun Bathara Guru kebangetan panjenenganipun Pukulun mentala dhateng Kakang Semar Janaka mboten narimakaken. Pukulun kiat nampani Kiai Pasopati kula meguru kalian panjenengan. Pasopati ulun ingkang maringi tak balekke karo sing duwe. Tiban Kyai Pasopati lan pusaka kula ingkang kathah sanget menika sampun kula beta ngagem kronjot wonten ngajeng mriki. Kula ngamuk wonten ing kayewangan Kakang Rada kados pundi? Ah monggo panjenengan ora mlayu ya ketiwasan tenan lho Di. Pukulun kok nothok ulun. Dikira aku ora weruh apa piye? Iki ngapa to nggo sandangan kaya ngono kuwi? Pukulun, pukulan-pukulan dekul mlacet. Kowe iki ngapa karepe? Sampeyan ngerti kula? Ah ngerti. Wah, bajigur iki. Biar kene digawe santai, Bu. Ngerti yo? Ngerti wadake ora ngerti ora. Iwas tak alus-alus. Wangun ta Pukulun? Wangun. Ning ya suarane anu kekasaren. Mekaten Pukulun. Pukulun. Iya. Bathara Guru melajar Pukulun. Tuyak. Dos pundi tuyak? Nek ora ngoyak, arep ngopo? Kula kepengin ketemu kali bapak kula. Sapa? Bapak Semar. Kali Mas Garing, kali Mas anu Petruk Pukulun. Kakang Pak Petruk? Petruk. Bakange nendi? Lah niki. Ah, cah edian ora. Iki sing nyandangi kaya ngene sapa e? Nun. Sing nyandangi kaya ngene sapa? Siwa Togog Pukulun. Wah, Togog kaya iki wangi adine iki lho. Bapakmu nang pinggiring Kawah Candradimuka. Mau sire yen to bapakmu wis ora eling arep dicemplungake ning Kawah Dening Bathara Guru ning bejo kowe keteka Bathara Guru mlayu. Bapakmu tulungono dhisik, tulungono monggo dhek ning apa-apa. Mekaten Pukulun nyuwun pamit nyuwun tambah pengeti. Arep kaya. Pukulun nyuwun pangapunten. Telapukan kula kemedunen Pukulun. Kemedunen dengkulmu mlacet ora. Janaka keterapukane kemedunen nyuwun pangestu. Kana tepat paranono dhisik. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton Lerkin sanging risang mawe gandrung. Aduh Kakang Semar mesake timen kowe Kakang. Nala gareng kaya mesake Petruk kowe Modaro. Kakang Semar tak suwunke ngersaning dewa ingkang luwih dhuwur tinimbangane Bathara Guru. Tak suwunke marang purbaning Wang Mananasa. Muga-muga kasembadan penjangkaku nirmala. Waluya temah jati, jati temah mulya. Merga saka kekuatanku Kakang Ismaya.
Maturke panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih Gus. Sampeyan iso melu jeng nyelametke awak kula. Iya Kakang. Matur nuwun nggih Den. Pun nyelametke kali awak kula. Ndara niku pancen tresna kalih ponokawan-ponokawan. Iya ngono kare. Matur nuwun nggih Gus. Nyelamet kali Petro. Kok suwe-suwe ngono. Ndara Janaka sajahe sayah munggah kayangan ki dhuwur kaya terus. Ah iya. Sampan kok dugi mriki. Ngegrep. Janaka kok ngegrep ki model pundi? Ya mbok menawa Janaka saiki wis modern ya iso to milenial. Wah iya. Kakang Semar. Kula. Kowe kok arep dipateni Bathara Guru. Nang apa Kakang? Kula dianggep luput. Dianggep luput. Nggih, mergane kula ora tau gelem nyembah kali guru, ora tau gelem basa karo guru. Lah kowe mlebu ning sekolahane Bathara Guru apa ora? Mboten, ya jane wis ora apa-apa. Nggih. Terus kowe dipateni. Nggih, diapusi kali Bathara Guru kon mangan plemper tangga jiwa jambu diponirmala. Ning jebul wis dinahi racun. Nganti kula ora eling, Galeng ora eling, Petruk ora eling. Sok meneh nek mangan ki ora waton mangan. Ditelitit. Oh, prapun Den? Ditelitit. Dinapake? Ditelitit. Ditelitit. Aku mburi ditambahi T dhewe iki lho. Diteliti kok ditelit. Oh, dipeniti. Aja gampang diapusi ya Semar. Nggih. Aku nek kelangan kowe aku ora iso Semar. Nggih. Ayo bali. Teng pundi? Ning Madukisma. Madukisma niku pabrik gula. Kok Madukisma to? Ngendi kasatriyanku Semar? Madukara karo lenggahe kok supe. Iya Madukara. Yo bali yo. Nggih monggo. Lah ning kula Bathara Guru nek ngonangi pripun cobi? Kula tak takon. Lah piye po ngontrak ning kene wae? Sik Pak, sik. Sik mundura. Piye to? Mundura. Dara Janaka. Apa kaget aku bajigur iki? Ngandel ora. Janaka digetak kok misuh-misuh. Aseme. Sandak. Sapa reng duwer ngono? Aneh-aneh ora. Aseme konangan. Ireng gleleng lho. Gleleng aku mau sadurunge munggane kaya wis entuk cewek telu. Waduh. Elek kabeh. Wah. Ayo wis nek elek kabeh ora. Ngapae gak? Aku nek ora carane ngene iki. Kowe iki sapa iki? Bagong ngono kok. Weh, setan. Weh. Wadut ora. Wong tuwa nggo dolanan. Aku iki sing goblok. Wong kena suarane kaya ngene kok percaya nek Janaka. Janaka karo kasatriyane dhewe kok lali iki. Iki nek dinggo mel. Weh. Wadut ora. Ora tak slametke. Kowe kok iso dadi ampuh? Ampuh, aku dhewe ya ora ngerti. Aku mau ditibani. Truk pusakane Bathara Guru apa? Guntur. Guntur geni, guntur angene ra apa-apa. Monggo saka sirahe mustangane Bathara Guru blodor. Aku nyakon nyamber aku ora gelem. Oh, aku gleleng aku, Pak. Aku top saiki bengi. Terus Bathara Guru tak getak. Kowe kudu mati saka tanganku mlayu. Ning iki kok aku deg-degan. Deg-degan piye, Mas? Engko nek Bathara Guru tekan Ngamarta, ning Ngamarta mongko ana Ndara Janaka. Bathara Guru wadul karo sinuwun Prabu Puntadewa. Puntadewa kayangan Janaka ngamuk. Janaka sing nang kono krungu.
Kowe goleki Janaka. Mbok cangkeme sing apik, Mir. Kowe nek gawe rencana senengane ngedeg-degi ae. Gawe rencana liyane sing nyemelangi ning apa to? Iki rencanaku ketoke kok kaya ngono. Wah, cilaka iki. Ki nek ora goleki togok salin ngrekoso aku. Ora usah salin, Gong. Pak, malah Bagong ki rasa kon salin, terus dilungguhke ning kayangan. Anggo, ha iki dadi crana engko Bagong nek lungguh ning kayangan Bathara Guru ngirit para Pandhawa ning kono Janaka loro. Ha, mesti Janaka ora disalahke karo kadang-kadange. Aku dilungguhke ning kayangan wae, Mir. Ya. Aku tak bojo widodari. Bojo widodari dengkulmu mlocot. Wong kok angka-angkae. Ayo tak lungguhke ning kayangan. Engko nek guru nggawa sapa wae sing tekan kayangan. Men iso dadi srana kowe bali kaya wingi ngene. Siap. Oh, Janaka kok siap. Oh iya lali. Ayo Kakang Semar tak jenenge Kakang Semar. Janaka nggo dolanan cangkeme Semar. Ayo ning Bale Martiu Kundha Manik. Petro Garing ayo ning Bale Pedukuhan. Martu Kundha Manik. Ayo Kakang Semar. Rada aja lara atimu ya. Ndaraku tak lenggahke ning Sela Kandhawaru Binangun. Pun kajengipun mboten napa-napa Kakang Semar Ben. Nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Kok sewiyah-wiyah tumindak Yangkara budine Candala. Panjenengan mboten klitu kok dipun sirnaken wa dipun cemplungaken wonten kawasan Dripula menika. Menika mboten kula mathuk, kula mboten gathuk. Ya iya. Sawetara ndaraku Ndara Janaka ben lenggah ning kene. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Putulun nggih Janaka. Wah, diundang kok njur tapa kuwi lho. Kakang Semar. Kula. Aku arep tapa. Nggih, monggo-monggo. Tapa niku mboten kenging jar ngunjuk lho. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Jenenge padha wae ora. Aja ana ingkang ganggu kelawan aku ya Kakang Semar. Nggih. Widiwa sing kaya jog teko kuwi kon lunga. Wis ben sauni-unine waton. Waton kayangan tentrem sauni-unimu, saunimu Janaka Bagong. Janaka Bagong cengelmu. Iki dewa kok dunake ya men wong Janaka kok dicampur Bagong. Ulun boya trimo Kakang. Iya. Karo ngenteni rawuhe sapa sing dadi srayane Bathara Guru to, Le?
bang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing Koko Prabu kados pundi Yai menapa to sababipun kula nyaketaken rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten sanes anggen kula sampun mboten saged metang dhateng lelampanipun Kyai Semar saat majanipun ingkang sampun setunggal candra mboten kepareng sowan Koko Prabu lajeng menapa ingkang kedadosan wonten ing Karang Kadempel kuwatir raos sing manah kula menawi Kakang Semar kagol kogelan penggalipun tumunten boten purun sowan dhateng negari Ngamarta. Mila dinten sakmangke Koko Prabu kula suwun kanthi sanget monggo mboten ketang ngamung sak kedheping paningal kula aturi tuwi dhateng kawontenanipun Kakang Semar. Mbok menawi wonten pamutah mbok menawi wonten panyuwun saking Kyai Semar ingkang boten kawiyos sing pangandikan krana ajri kelaning ngrayi Ngamarta Koko Prabu. Gonjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung pukulun semban kula sewu lepat diagung pangaksami ngantos kula tilaring tata krami pukulun bekti kula kunjo iya Puntadewa Luntomba pukulun bekti kula kunjo Kresna Luntomba guru hakeku basaku katura Werkudara Luntomba menapa to sababipun paduka pukulun kesesa katingal tedhak paduka wonten ing Madyapada pukulun menawi kapareng kawedaning kathah tumunten kababarna menggah menapa to wigatosipun Puntadewa ora nyana babar pisan lah kok dadi ulun digawe bingung kelawan kahanan ingkang dumadi liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ingkang mekaten nggir wayah ulun keplayu saka Kayiwangan Suralaya amarga pakartine kadangmu kita ya kuwi panengah Pandhawa Si Arjuna ingkang ngamuk punggung Suratamtaga Nirbaya Nirwikara ana ing Kayiwangan Suralaya nganti bisa dadi sarana keplayuning Manikmaya saka Kayiwangan Suralaya nggir. Lah kok dadi saiki Janaka malah ndedhekku ana ing negara Ngamarta. Iki lelakon kepiye kahanane Puntadewa? Pukulun semban kula. Pukulun pengayoman kula. Sang Hyang Jagat Girinata. Wanter pangandika paduka damel kagiat raos sing manah kula. Monggo kula aturi andangu dhateng Koko Prabu Darma Kusuma Iwah Koko Prabu Ndarawati. Sampun sawetawis wekdal kula mboten kesah saking kasatyan Madukara. Nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih kula ingkang damel geger Kayiwangan. Lajeng niat kula menapa, gegayuhan kula menapa. Kula namung titah sewantah ingkang paribasanipun sampun ngantos nglangkungi dhateng sasmitaning para sepuh ingkang sampun nyebataken cecak nguntal cagak cebul gayuh wulan wuta ngitung lintang. Gegayuhan ingkang boten satraju sak bobot kalewan kegiatanipun ingkang wayah tartemtu boten badhe kula tindakaken pukulun. Nanging ing menapa Maduka paring dawuh dene kula damel risak kayangan lajeng ancas kula menapa gegayuhan kula menapa Arjuna ora ana jamak lumaring ngatasé ulun teka wani ujar lelamisan lawan jeneng kita lan para Pandhawa. Sayekti kabeh kababar dadi kasunyatan Kresna ulun mboya gawe-gawe. Ulun mboya gawe-gawe perkara iki nyata Arjuna ingkang gawe rusak ana ing telenging Kayiwangan Suralaya. Wah, ngaku ora.